Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ulangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tambah satu lagi nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kirang semangat. Maqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Shadaqallahul azim, amma ba'du. Nun sewu kula riyen ngaos niku teng ngandhap nggih. Kula dewa munyer mubeng goleki panggenan. Kanten mboten enten sing dawuh lek ten Injil. Nah kula akhire nggih langsung lingguh ten ngajeng. Wong biasane riyen niku nggih lingguhe ten ngajeng ngeten iki. Pun nyalahne kula nggih. Kula masalah memang dereng paham nggih. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala masih diberi beberapa kenikmatan. Di antaranya adalah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat panjang umur, sehingga kita semuanya bisa hadir dalam rangka pengajian rutinan wonten ing Masjid Jamek Kota Kediri. Mudah-mudahan kehadiran kita semuanya ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang manfaat, barokah, maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Yang kedua kalinya, sholawat serta salam mari bersama-sama kita haturkan kepada junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah, nyuwun sewu panjenengan sampun kenal kula napa dereng? Kata sing dereng napa kata sing sampun? Kula tak kenalan riyin nggih. Dawuh pepatah, tak kenal maka tak sayang. Mosok panjenengan kali kula mboten ro. Nami kula nggih menika nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Bapak-bapak, kula sampun dipun celuk bunyai nggih. Kula niku sanes bunyai. Saya tidak mau kalau saya dipanggil bunyai. Karena apa? Karena bagi saya bunyai itu berat sekali tanggung jawab di hadapan Allah. Kula kalih sinten mawon kula mboten purun. Kula menawi wali santri kula pengurus sedanten menawi ngatiri kula niku bumi. Mungkin menawi tiang lintu
kula kan ngaturi ibu utawi ning. Keranten napa bagi saya punya itu tanggung jawabnya di hadapan Allah itu berat sekali. Saya merasa belum mampu. Karena punya itu harus sempurna segala-galanya. Padahal saya masih banyak kekurangan-kekurangan saya. Panjenengan sanggup mboten ngaturi kula bunyai? Ya sampun bunyai nggih. Kula rada wedi diceluk bunyai niku dredeg kula. Nami kula nggih menika Aina ul Mardiyah binti Anwar Mansur. Tatanane syariat, tatane agama niku anak niku nasabe ten tiyang sepah. Niki perlu kula lurusaken nggih. Dadi anak niku mboten gene garwa mboten. Tapi ten gene tiyang sepah nasabe niku. Kados kawula Aina ul Mardiyah Anwar berarti saya adalah putrinya Yai Anwar. Bukan istrinya Yai Anwar, bukan. Okay. Niki perlu diluruskan. Okay. Niki jenenge salah kaprah. Saya adalah putri pertama dari Kiai Haji Anwar Mansur, pengasuh Pondok Pesantren Lirboyo. Bapak saya biar panjenengan pirsa nggih, nasab-nasab kula biar panjenengan pirsa. Bapak kula kali ibu kula niku sepupu. Kedua-duanya adalah cucu dari Mbah Karim. Siapa Mbah Karim? Mbah Karim inggih menika muassis atau yang mendirikan Pondok Pesantren Lirboyo. Jadi kula niku wong asli Lirboyo sanes pendatang. Panjenengan mestine kedah kenal kalih kula wong asli Lirboyo nggih. Nah, kula niku cucu pertama dari Kiai Mahrus. Jadi Yai Kafabi, Yai Zamzami, Yai Anim niku adik ibu kula. Yai Imam Yahya Mahrus almarhum menika rayinipun ibu kula. Panjang kersane pirsa. Lah alamat kula inggih menika Pondok Pesantren Salafi Terpadu Ar-Risalah Lirboyo. Panjenengan terusaken nggih, Pak nggih. Jadi sampun Ar-Risalah tok. Ar-Risalah niku kuwadah. Ten Bandar niku nggih enten Ar-Risalah. Jadi kersane mboten nglentu Lirboyone dikatupi. Kenapa kok dikatakan Salafi? Karena memang tarkibnya bahasa Arab inggih menika Al-Ma'had As-Salafi. Nyun sewu niki perlu kula lurusaken kersane mboten terjadi kesalahpahaman. Mungkin panjenengan mboten preso, kok Salafi identik karo Wahabi. Sanes. Jadi memang tarkib susunan bahasa Arab niku ingkang leres inggih menika Al-Ma'had As-Salafi menawi dipun artikaken inggih menika Pondok Pesantren Salafi. Nah, Ar-Risalah menika berdiri saderengipun enten Salafi sing sakniki lagi membuming. Apakah harus saya ganti? Tidak. Lirboyo kiyambak panjenengan pirsani. Pondok Pesantren Lirboyo niku namburi niku nggih Al-Ma'had As-Salafi ya. Menawi diartekne nggih Pondok Pesantren Salafi. Menawi dipun arteni Pondok Pesantren Salafiyah nggih salah. Ini gila kersane mboten dadosaken kesalahpahaman. Mungkin sing mboten paham dikira Ar-Risalah niku Wahabi. Yang enggak mungkin terjadi to naudzubillah tsumma naudzubillah. Wong kula dzuriyah Lirboyo kok masuk Wahabi nggih. Nah, ini harus kita pertahankan karena ini adalah nama kita. Kita jangan sampai menjadi suatu tradisi ketika kita punya nama diambil oleh orang lain kita lepas. Ini sampun ngantos. Kula dipun dukung kalih Yai Manarul Hidayat pengurus PBNU. Suatu saat saya pernah sowan ke sana, saya ditanya, "Ning, pondoke panjenengan namanya Tasik Salafi, Tasik Yai, pertahankan. Itu milik kita. Jangan sampai dilepas." Menikah loh. Ya, terus nami-nami yang diambil oleh orang lain ini jangan boleh.
harus kita pertahankan. Pendidikan di pondok pesantren kula nggih menika enten SMP, enten SMA biar panjenengan ngertos. Alhamdulillah kedua-duanya lolos menjadi sekolah penggerak. Dan alumni Ar-Risalah alhamdulillah sudah banyak yang menjadi dokter. Ada yang menjadi jaksa. Kersane panjenengan paham, oh pondok wong NU ternyata yo ngetren. Ora mek goran iso ndonga. Alhamdulillah sudah banyak yang menjadi dosen. Ada yang menjadi dosen di UI. Mboten kalah kula. Kalih jenengan-jenengan mboten kawon. Ada yang menjadi dosen di Universitas Brawijaya. Ada yang menjadi staf khusus Bapak Presiden. Mboten kalah pondok pesantren. Ada juga yang menjadi militer, S1-nya di Yaman, dia masuk profesi di Angkatan Laut. Alhamdulillah sekarang prestasinya luar biasa di bagian Binmas di pusat. Tahun kemarin alhamdulillah satu-satunya yang lolos di Akpol di Polda Jawa Timur niku Ar-Risalah. Sanes saking sekolah umum Setenjawi sanes. Satu-satunya ini yang lolos. Panjang mboten percatos panjang lacak datang Polda Jawa Timur. Ini anak putri ini. Artinya apa? Ayo kita orang Islam, kita orang pesantren jangan kalah. Allah Subhanahu wa taala sampun dahwaken inggih menika a'udzubillahi minasyaitonirrajim fastabiqul khairat. Kita berlomba-lomba menjadi yang terbaik. Kita ini Islam. Kita jangan apa adanya. Apalagi kita sebagai umat Rasulullah. Kanjeng Nabi niku Masya Allah. Kalih kula lan panjenengan niku cintane niku luar biasa. Sayange kalih kula kalih panjenengan niku luar biasa Kanjeng Nabi. Kita bisa seperti ini. Kula panjenengan saged kados ngeten iki keranten jasane Kanjeng nggih napa nggih? Coba pada waktu zaman jahiliyah, apalagi perempuan-perempuan tidak ada harganya sama sekali. Pada waktu zaman jahiliyah kok enten masyarakat kagungan putra estri niku izin sangke nopone sangke inonit yang estri sampai dikubur dengan hidup-hidup. Nah dengan adanya Rasulullah memperjuangkan mati-matian bagaimana supaya hamba Allah yang namanya manusia ini benar-benar diangkat derajatnya oleh Allah. Lah kula panjenengan sebagai umat Rasulullah sampun dipun cintai dening Rasulullah sampai didawakan dumateng hadisipun Kanjeng Nabi benjing pada waktu dinten kiamat Kanjeng Nabi niku tangi saking nyun sewu nggih kula mboten patek saged basa mengke lek salah panjenengan beneraken. Tangi saking napa? Kuburan niku napa? Sarean. Nggih. Kanjeng Nabi niku mboten goleki putrane mboten. Mboten goleki istrine mboten, mboten kaya kula kan panjenengan. Cobi kula kalih panjenengan. Nyun sewu naudzubillah. Ada banjir bandang. Naudzubillah tapi niki diibarataken mawon. Ketika kita dalam keadaan kebingungan, yang pertama kali kita tanyakan sinten? Endi anakku? Endi bojoku? Nggih napa nggih? Nggih. Tapi Rasulullah mboten. Rasulullah ingkang dipun dangu ummati. Endi umatku, endi umatku. Ini menunjukkan bahwa Rasulullah itu cinta banget dumateng kula lan panjenengan. Niki lho. Lah sakniki awake dhewe sebagai umat Rasulullah yang sudah dicintai oleh Rasulullah,
dengan perjuangan yang luar biasa. Kanjeng Nabi niku perjuangannya mboten enteng nggih. Panjenengan belajar tarikh bagaimana Rasulullah memperjuangkan kita. Niki nyawa. Dipun musuhi tiyang kafir Quraisy. Mboten namung kafir Quraisy, tapi sing musuhi termasuk diantarane inggih menika pamane kiyambak. Abu Jahal, Abu Lahab niku pamane kiyambak. Nah sekarang bagaimana kita ini sebagai umat Rasulullah yang sudah dicintai oleh Rasulullah, awak dhewe kudu piye? Ini loh yang harus menjadi PR kita semuanya. Nah monggo awake dhewe sampun dipun perjuangaken dening Rasulullah, ya awake dhewe saiki ya ganti. Ganti napa? Ganti nderek kalian napa ingkang sampun dados tuntunane Kanjeng Nabi. Napa diantaranipun? Inggih menika sampun dipun dawuhaken dening hadis Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus di dunia itu hanya untuk menyempurnakan akhlak. Niki loh. Ilmu nggak ada faedahnya kalau tidak berakhlak. Akhlak adalah satu-satunya. Nyun sewu. Sifat wajib Kanjeng Nabi niku enten pinten. Ayo sakniki sekolah kali kula. Ayo ibu-ibu enten pinten sifat wajib Kanjeng Nabi? Hah? Enten sekawan apa mawon? Apa? Sidik. Terus amanah, terus fatona, terus tablek. Niki sifat wajib Kanjeng Nabi. Lek kula panjenengan pengin dadi umat Kanjeng Nabi sing dipun cintai dening Kanjeng Nabi, ayo nderek. Nderek napa? Nderek ingkang sampun dipun tuntunaken saking Kanjeng Nabi. Ini problem ini buat kita semuanya. Namun masalah jujur, sidik niku artinya napa? Jujur, napa bapak-bapak? Jenengan kok mboten jawab? Napa bapak-bapak? Jujur nggih. Jujur, masya Allah. Jujur niki sakniki niku barang langka. Ketoke bendina yo ngaji. Ketoke bendinten nggih jamaah. Yo tahu berangkat ihram, berangkat haji. Yo diceluk Pak Haji ya. Sholat sunate yo centak-centuk, poso Senin Kemis yo centak-centuk. Tapi ternyata masya Allah, ternyata kejujuran itu luar biasa mahalnya. Sakniki kewadah tiang niku sing mboten jujur. Kula niku nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Karakter kula niku nyuwun sewu, kula mboten ngelemten awak kula kiyambak. Tapi saya bicara fakta. Kula niku lek dibijuki wong niku mangkal. Nggih napa nggih? Panjenengan ndas pundi? Sami. Bapak-bapak. Bapak-bapak kok lemes? Dereng dahar. Sinten mawon niku lek dibijuki tiyang niku masyaallah lorone ngantos dugi belung-belung. Lah niki lho. Kita itu jangan sampai bohong dengan siapapun. Bohong dengan Allah Subhanahu wa taala, bohong dengan dirinya sendiri dan bohong dengan orang lain. Tapi sakniki longkoh banget golek wong jujur niku. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Ketika kita mitra, kita kerjasama dengan pemborong misalkan, sudah dijanji, mungkin sing silent nggih. Nggih, pus. Kata sakniki ngeten niku. Kita bicara fakta, ya, kita bicara fakta. Lah ayo kita sebagai umat Rasulullah yang sudah diperjuangkan oleh Rasulullah dengan mati-matian loh, Kanjeng Nabi niku mati-matian lho nggih. Kanjeng
Kanjeng Nabi niku mboten gampang memperjuangkan kula lan panjenengan niku mboten gampil. Ayo awake dhewe nderek apa sing didhawuhi Kanjeng Nabi, jujur lan jujur ngeten lagi. Apapun yang terjadi, uang sesen pun jangan sampai kita ambil kalau bukan uang kita, kalau bukan haknya kita. Ya nyun sewu kulan ku sampai telek-telek, ya Allah kok angel men golek wong jujur saiki. Ini gila. Padahal Kanjeng Nabi sampun maringi contoh ketika Rasulullah dipercaya oleh garwanipun sakderenge dados garwane nggih. Sinten garwanipun Kanjeng Nabi? Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah niku beliaunya itu nyun sewu kaya banget. Pun kula mboten iso mbayangaken kaya banget Sayyidah Khadijah. Beliaunya adalah seorang janda sugih banget. Piantun niku biasanya sugih niku lah selektif. Nggih napa nggih? Nggih. Panjenengan amati. Wong niku lak sugih niku biasanya selektif. Artinya napa? Pados karyawan napa mawon mesti dipendeliti. Mesti dipendeliti. Dipun teliti banget. Kados Sayyidah Khadijah. Ketika Rasulullah dados karyawane, jadi ceritanya niku Kanjeng Nabi niku awali dados karyawane Sayyidah Khadijah. Beliaunya dipercaya oleh Sayyidah Khadijah untuk memperjualkan dagangane Sayyidah Khadijah Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi niku al-amin, sangat-sangat jujur sekali. Dengan siapapun ketika berdagang, Kanjeng Nabi niku enten sing cacat bapak ibu mboten dipilihne. Mboten kados piantun sakniki. Ki amrih ndang payune sing cacat-cacat didowelekne. Niki tatanan syariat, tatane Rasulullah mboten ngeten iki. Ketika panjenengan dagang napa mawon enten sing cacat, ayo kita tunjukkan. Niki tuntunane Rasulullah. Kanjeng Nabi ketika berdagang apapun yang terjadi niku dipun tunjukaken iki lho cacat. Saman gelem apa gak? Yang kedua napa? Yang kedua nyun sewu sakniki kathah yang dagang buah-buahan. Sing dituduh niku wapi. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Kula soalnya sering dados korban. Yang ditunjukkan itu bagus, misalkan nyun sewu dodol jeruk dibuka kan ngincipi. Sing diincipi niku lho wegi enak. Basan tuku dugi ngomah niku mboten kenek dimaam. Lah niki sudah terjadi kecurangan. Niki sampun ngantos nyun sewu kita lakukan ngeten. Ojo namung kita berpikir yang penting kita dapat laba banyak. Naudzubillah. Kita itu harus jujur sejujur-jujurnya. Panjenengan dados pemborong jujur ngeten. Kula niku soalnya bolak-balik dadi korban. Mungkin panjenengan nggih sering dados korban. Jangan hanya memikirkan sesaat, aku yang penting dapat laba banyak. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ini yang menjadikan hidup kita tidak barokah. Kita makan barang haram loh niki. Mboten namung mboten barokah, tapi ini barang haram. Ketika panjenengan dodol napa mawon tunjukkan, ini cacat, ini enggak enak. Kalau memang kita ngasih contoh, ngasih apa? Tester nggih. Napa jenenge? Nggih. Maksud jeruk tester. Jeruk napa? Dodol jeruk kok tester. Kok kemenyek men. Incip-incip. Incip-incip niki basa napa niki? Incip-incip ya kudu padha. Sing diparingaken ten kene pembeli ya kudu padha kali sing ditimbang niki lho. Niki sakniki kasus niki di tengah-tengah masyarakat
sangat ngeten iki. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Kalau kita ingin menjadi umat Rasulullah yang dicintai oleh Rasulullah, nggih aja sembrono ngeten. Kata niki kasus kata mboten namung niku tok. Yun sawa awake tuku beras. Aku njaluk 1 kilo. Ternyata napa timbangannya disumpeli ngandhape niku. Niki kathah kasus ngeten iki. Monggo kita koreksi diri, monggo kita muhasabatun nafsi. Kita itu hidup mboten suwe lho nggih. Awake dhewe niku sampun dipun paringi contoh kalian Rasulullah. Rasulullah niku yuswane pinten? Namung 3. Namung 3. Niki bapak-bapak niki sampun pinten niki sing sepuh-sepuh niki. Pun meliwati jatah nggih. Atau 100 nggih. Hati-hati nggih. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sing tasih nem ya aja mentang-mentang. Alah cek suwi ya. Dawe Allah datang Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jenengan deminane mengikuti YouTube napa mboten enten artis Wahyu kecelakaan ninggal sinten bapak-bapak yuk paham bapak-bapak luwih paham timbangan ibu-ibu niki lho. Siapa mengira si Vanessa sangat cantik sekali, suaminya si Bibi sangat ganteng pun wes nggak mengira sama sekali kalau meninggal. Niki loh Allah niku kun fayakun. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kapanpun kita bisa mati, nggak usah menunggu lek wis sepuh. Artinya apa? Ayo kita harus berhati-hati apapun yang terjadi. Kita harus hati-hati melangkah apapun, kita harus hati-hati. Nun sewu aja sampai naudzubillah wis aku golek khusuk aku lek wis tuwek wae. Aku sakit tak nggo wae mumpung aku jek enom. Iki salah niki. Ayo mumpung kita masih muda. Ayo kita siap-siap untuk menghadapi masa tua kita. Nggih napa nggih? Nggih. Kula baleni malih. Kanjeng nyun sewu, Kanjeng Nabi niku saking jujure, saking jujure. Sampai Sayyidah Khadijah niku tertarik kali Kanjeng Nabi. Padahal niki Kanjeng Nabi niki hanya sebagai karyawan. Akhirnya suatu saat Sayyidah Khadijah niku nglamar dumateng Kanjeng Nabi, saking jujure Kanjeng Nabi niku. Niki lho. Sampai dipun garwa. Milanipun yang lek jujur luar biasa. Mulia di hadapan Allah, mulia di hadapan sesama manusia. Nggih napa nggih? Panjenengan dodolan mboten jujur sepisan kapok encit sing tuku. Nggih napa nggih? Nggih, kon kapok ra bakal tuku neh aku, kapok aku. Tapi lek panjenengan jujur, mesti diparani malih. Nggih napa nggih? Tonggo teparone kabeh diomongi, keluargane diomongi tuku nyang kono lho. Kalah. Pak Dul kalah. Nek dodol jeruk jujur banget. Sampeyan tuku ronoe. Kalah. Pak Mat kalah. Dadi pemborong jujur banget. Sama lek bangun kalah karo Pak Mat kalah. Niki lho. Diangkat derajatnya oleh Allah, dimuliakan oleh Allah. Ini problem niki nyuwun sewu. Sekarang itu banyak sekali kebohongan-kebohongan yang hanya memikirkan sesaat, pengen sugih mendadak. Akhirnya segala cara dilakukan. Dan ini. Yang kedua
kedua adalah sifat wajib Rasulullah napa? Bapak Ibu, amanah. Amanah niku kena dipercaya. Sakniki niku nggih wangel pados tiyang sing amanah. Didadekne, saya kula mboten nyindir panjenengan nggih. Didadekne takmir masjid iku lho. Kadang-kadang duit glitikan iki lho. Oleh 1000 diomongne 500. Sing 500 mlebu nyang enten apa enten? Enten apa enten? Niki mboten ten masjid jamek nggih. Masjid jamek insyaallah aman nggih. Amin. Niki banyak terjadi niki. Mboten namung ten masjid, organisasi apapun termasuk organisasi Nahdlatul Ulama wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ya muslimate. Kadang-kadang enten acara kabeh kon nggawa jajan. Nggawa jajan urunan semangat nggawa jajan. Ternyata pun dugi ngene kali pengurusnya dibukai sitok-sitok. Sing enak-enak di nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Pun diakoni mawon. Sing enak-enak niku lho didelikne. Yang sangat memperhatinkan niku napa? Nggawa tas gawedi kalau wis kancane gak nyawang dilebokne jero tas. Masya Allah, naudzubillah. Ini akan menjadi darah daging keluarga kita, akan menjadi darah daging kita, darah daging yang haram niki lho. Barang mboten sepiro, nyun sewu barang gak sepiro ngeten lho. Ngatos-ngatos hak adami. Kalau ini punyanya organisasi, punyanya masjid, kita minta haknya ke siapa? Nyun sewu, kita minta haknya ke siapa? Padahal niki hak adami. Kita minta hak kita kepada Allah mboten saged. Karena orang hidup niku selain hablum minallah juga hablum minannas. Hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan sesama manusia. Nah, hubungan kali Allahnya kan langkung gampil. Nyun sewu panjenengan misalnya ninggalakan sholat adem-adem ya gimana ket bengi udan riji harap tangi kok rasa-rasa. Akhirnya tangine lagi kawanan sholat subuh pondok. Panjenengan tobat dumateng Allah taubatan nasuha. Tidak akan mengulangi lagi, insya Allah kalian Allah bakal dipun ngapura. Tapi lek panjenengan sing kaitan kali sesama manusia, lek boten dipun halalaken sing bersangkutan, boten bakal dipun halalaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ngatos-ngatos iki. Nyun sewu nggih. Soale niki kula sering semerak barang-barang ngeten iki. Saya sangat prihatin sekali. Ini sebetulnya orang yang ngerti hukum ini. Tapi kenapa kok ditabrak mawon? Ayo kita evaluasi diri, ayo kita koreksi diri. Amanah didadekne pengurus muslimat yo sing amanah. Duit serepes lek duduk hakiki aja digawe. Ngeten lho. Panganan lek duduk hakiki aja dimaem. Iki medeni. Napa nggih mungkin terjadi nyuwun sewu panjenengan terus nyuwun halale dumateng sedaya wonten jamaah niki mboten mungkin. Dan pasti ada yang tidak menghalalkan niki. Sing angel ten mriki niki. Milanipun amanah niku penting banget. Kita dosaken kepala sekolah, yo sing apik dadi kepala sekolah. Kita dosaken guru, sampai nyun sewu Pak Nadiem Karim, nyun sewu nggih. Pak Nadiem Karim menteri sing sakniki niku keturunan saking Yaman niku. Makarim. Nggih. Kan irunge bangir nggih ta? Irunge bangir tapi cilik pentet. Coba kok elek nggih kula nggih mboten pentet. Niku keturunan saking Yaman. Beliaunya adalah orang baik sebetulnya.
Terlepas saking keluargane, wakila enten sing dawuh istrine Nasoro, putrane Nasor itu bukan urusan kita. Lakum dinukum waliyadi. Pemerintah itu sebetulnya kotak-kotak bingung piye amrih negarane awake dhewe niki dadi negara sing maju. Padahal mayoritas Muslim. Kalau tak cerita sedikit nggih. Kula niku tahun 2018, kula mboten pamer, tapi jenengan kersane enten rasa keinginan. Kula tahun 2018 kula niku ngawontenaken studi banding dhateng Eropa. Kalih santri kula rombongan enten 60 santri. Iki lare SMP, lare SMA. Sing sepuh namung kula tok, ibarate kula niku angon cah ubrit-ubrit. Kula kaget pertama kali kula mendarat, saya masuk di kampus dateng Belanda. Dijak sarapan ten mriku ten kampus. Sarapane kula kaget lho, kok gak enek segone. Kula munyer golek sego niku mboten enten, padahal ten pesawat itu 18 jam. Mulai dari Surabaya sampai ten Belanda niku 18 jam, jan bayangaken 18 jam ten pesawat piye rasane. Masuk di kampus dipersilahkan untuk sarapan, golek sego mboten enten. Golek tempe gak enek, golek tahu gak enek, golek sego pecel gak enek, golek sego tumpang mboten enten. Enten niku nggih makanan ciri khas mriko. Ya semua gelem mboten gelem ya kula ya terpaksa ya juga ya mangan. Ternyata napa tidak ada pelayan satupun mboten enten pelayan. Kalau niku kaget. Dadi sing jenenge kula sak rombongan, kula niku tamu nggih ta. Kan dipun dawuhaken ikraman lidhoif, muliakan tamu-tamu kita. Mendhet Mbak kula sak rombongan tenggene wingking. Juga dhewe ya digawa-gawa dhewe, dipangan-pangan dhewe. Manten maem niku nggih mboten enten pelayan. Sing mendheti piring niku mboten enten, ya dibeto ten wingking dhewe. Sak badane niku napa? Meja niku ya diresiki dhewe. Kursi niku nggih ditata dhewe. Niki lho. Kula kaget pertama kali kula ya Allah. Artinya napa kula kelingan negara kula. Iki lah ya syariatku to iki. Artinya apa? Kita jangan membebani orang lain. Nggih napa nggih? Jajal ten Indonesia. Sinten sing kagungan restoran? Enten ibu-ibu sing kagungan restoran? Bapak-bapak? Cobi jangan praktekaken mboten usah enten pelayan. Mboten payu teng Indonesia. Jelas mboten payu. Niki lho. Jadi artinya napa? Artinya ten Eropa niku Islam minoritas. Mayoritas non Muslim. Tapi kenapa negara bisa maju? Kula niku mikir ten mriku niku nyun sewu kula 10 dinten. Saya ke 6 negara. Kula dateng Belanda, datang Jerman, datang Prancis, datang Italia, datang Swiss, datang Belgia. Saya belajar di sana. Kau dawe makalah, ungdur makalah, wala tangdur mangkolah. Delok apa sing diucapne, aja kok delok sapa sing ngucapne. Ketika kita berhadapan dengan siapapun, awake dhewe aja nyawang Allah, kuwi wong Kristen wis gak usah niru. Loh, jangan seperti itu. Sudah jelas ini ada makalah mengatakan ungdur makalah wala tangdur mangkolah. Saya banyak belajar di Eropa niku. Kula kaget, ya Allah. Kula namung kelingan negaraku mayoritas Muslim, tapi wonge manja-manja. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nggih. Pun perjalanan malih dugi Prancis.
Loten Prancis niku ditegur kalih sing awal kula, Bu Aina, saya tadi habis negur santri jenengan, saya minta maaf. Oh iya, santri saya salah apa? Santri panjenengan itu buang botol air mineral itu yang masih ada airnya. Loh, apa nggak boleh di sini? Nggak boleh, Bu Aina. Ini harus dibuang dulu airnya sampai habis, baru botolnya dibuang di tempat sampah. Lo putar-putar, apa ini maksudnya? Lo takut, lo ini apa maksudnya? Iya Bu Aina, di Prancis itu nggak boleh membebani orang lain, termasuk tukang sampah. Dia apa nggih? Kulo kelingan malih negaraku lagi lah yo. Mestine kudu negaraku sing kudu niki. Tapi kita bicara fakta. Cobi wis boten sadar ta mriki niki kan kata ta sampah teng kleler. Nggih napa nggih? Wis mari nggo tisu pruk. Mari ngombe pruk. Niki lho sing barai awake dhewe mboten iso maju-maju niku nggih ngeten iki. Selalu membebani orang lain. Kula niku Masya Allah banyak belajar. Kula nangis, nyun sewu nangis kok. Nangis kula niku ya Allah, ternyata saya ini sebagai umat muslim masih banyak kekurangan-kekurangan saya. Namun sampah tok niku wadah kekurangan-kekurangan ini. Datang Indonesia ketika hujan di mana-mana terjadi banjir gara-gara sampah. Gua sampah pro nyang kali, gua sampah pro nyang wis anggon-nggon. Padahal sudah jelas Rasulullah dawuhaken datang hadisipun nggih menika an-nadzafatu minal iman. Tapi kopro-kopro wong Islam terutama wong Indonesia nggih napa nggih? Wis diakoni mawon. Buat sampah sak nggon-nggon. Akhirnya lek wayah udan banjir pemerintah sing disalahni. Wis pemerintah serba salah. Ya apa-apa nih ya serba salah. Niki lho ayo kita koreksi diri ngeten lho. An-nadzafatu minal iman. Ayo kita jaga kebersihan lingkungan kita. Tisu pun kita jangan sampai membuang di mana-mana. Nyun sewu tak. Kula tahaddusan binikmah nggih kula mboten pamer. Ten pondok kula nyun sewu nggih nyun sewu. Ten pondok kula niku mboten enten. Santri niku buak sampah sembarangan niku mboten enten. Niki panjang tanggetaken niki pengurus kula. Mboten enten buak sampah sembarangan niku mboten enten. Kranten apa sedidik supaya menjadi karakter Rasulullah. Karakter Kanjeng Nabi niku an-nadzafatu minal iman. Sampai kula diisukan, oh yang arisan aku kejem niku. Lek gua sampah didendo. Padahal mboten. Ini jijian, memang saya didik supaya menjadi karakternya Rasulullah. Nggih napa nggih? Memalukan nggih. Awake dhewe benduwina ngaji, bendina salat centak-centuk, bendina wirid sampai ndingkluk krana keturun. Nggih napa nggih? Nggih saking khusyuke. Salat bengi tapi ternyata kehidupannya sangat kotor sekali. Niki pun melanggar aturannya syariat gitu. Nah sakniki panjenengan bayangaken pemerintah niku lho niku sing didamel biayane niku artone sinten? Artone sinten? Artone awake dhewe, artone rakyat niku. Yang rugi juga kita sendiri jan bayangne kangge menanggulangi banjir maupun berapa triliun niki. Yang bayangaken iki. Gara-gara kita itu males. Wong Indonesia niku terus war pemales, nggih napa nggih? Lumuh. Nggih napa nggih wis diakoni mawon nggih ngeten nggih. Nggih lumuh. Gua sampah itu gak gelem yang tempat sampah. Mlaku kadang-kadang seruh masjid iki lho ya ditinggali sampah. Mungkin enten sampah. Nggih napa nggih? Ponton kan jenengan kita nih.
Kon iki lek wis kondur kabeh mungkin lek enten sampai. Ayo panjenengan saged napa mboten? Mboten buang sampah ten mriki ten masjid. Ojo insyaallah mah kula insyaallah. Insyaallah niku 50-50 lho nggih. Tegas, nggih. Awas. Ya, saksinya banyak. Disaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo kita rawat. Kita jaga kebersihan karena ini masjid ini adalah rumah Allah. Mboten namung ten jero ten lingkungan sekitarnya. Ayo kita jaga kebersihan kita. Karena Allah itu selalu melihat kita. Nyun sewu Pak takmir masjidnya punya keterbatasan karena beliaunya adalah manusia biasa. Tapi Allah nggak punya keterbatasan. Panjenengan kan pundi-pundi yen niku lagi bersani kalian Allah Subhanahu wa taala. Niki kaitane kali iman lebah. Jenengan lek tasih buat sampah ke sembarangan berarti imane jenengan tasih. Ayo, tasih napa? Sing biasane buat sampah niku ibu-ibu napa bapak-bapak? Sami nggih? Ayo bapak-bapak biasane mari ngerokok, Bro. Nggih napa nggih? Ayo coba kita berpikir Allah itu dimanapun selalu melihat kita. Betul namung mirsani Allah, tapi dipun napa? Dipun tulis. Allah niku kagungan petugas sinten? Malaikat sinten gene? Tengen niku sinten namine malaikat sinten? Hah? Malaikat sinten? Rokib. Sinten gene? Kiwa atid. Jenengan napa mawon niku lho dicatet. Jenengan sakniki ngrundel. Bu Aina bakno wonge ndek. Dicatet lho kalian Allah Subhanahu wa taala. Jenengan ngelok niku berarti ngelok nih Allah Subhanahu wa taala. Wong kula sing damel nggih Allah kok. Kula secara saged matur kula nggih matur ya Allah mbok kula jenengan dadosaken tiyang sing daukur sing irunge mbok wangir sing putih sing awayu. Nggih napa nggih? Milanipun enten tiyang model napa mawon aja sampai ngrentek. Anjenan ngrentek ten manah tok niku pun dicatet dening Allah Subhanahu wa taala. Kathah tiyang enten ki kathah. Niki lho atos-atos nggih. Dadi hati-hati awake dhewe mlaku sak mlaku. Niki lho kudu koreksi diri, jangan punya pemahaman, jangan punya pikiran aku sing penting salatku wis sempurna, sing penting posoku sempurna, sing penting wiridku sempurna. Tidak cukup. Betul cukup niki. Akhlak dan akhlak. Pun kula terusaken. Nyun sewu. Kula niku nangis ketika saya di Eropa. Datang mriko Bapak Ibu mboten enten driver. Driver niku napa? Gowaya driver. Wong Lirboyo kok driver. Driver niku basa napa? Lirboyo bahasa Inggris barang. Supir. Dan mereka niku mboten enten supir Bapak Ibu. Dadi kabeh niku nyupir dhewe. Yang putri niku nggih nyupir piyambak niku. Lha niku awale bingung. Lan ten Belanda niku sing kathah niku titiane napa sepeda ontel. Mboten kados ten Indonesia. Ten Indonesia dididik sepeda motor, bar sepeda motor terus mobil. Mobil gak gelem nyupir dhewe golek supir. Iki kan pun ketinggal oleh awake dhewe niki manjang, nggih ta? Mereka niku sepeda ontel, sepuh-sepuh niku titiane sepeda ontel. Lek mboten percados monggo panjenengan tidak kiambak ten Belanda. Jadi nyun sewu di Eropa yang notabene negara non muslim itu semuanya yang dilakukan adalah syariat Islam. Makanya negaranya bisa maju. Niki lho, kita akoni mawon. Lan kula kaget malih niku napa ten Eropa niku ketika kita makan kok sisa niki
dipun denda loh Bapak Ibu. Panjenengan dahar ten warung kok sisa tasih enten ayame sekedhik mboten jenengan telasaken didenda kalih pihak warunge. Pemane segone morak-marit pisan. Padahal Kanjeng Nabi sampun maringi contoh ketika kita makan kok aja kemenyek mboten usah damel napa sendok. Kalian Allah sampun dipun paringi napa niki? Sendok asli niki. Sendok asli niku tangan niki nikmat banget menawi maem damel tangan. Nggih napa nggih? Nek panas yo langsung krasa, nggih napa mboten? Panjenengan muluk ngeten segone jenengan panas langsung krasa nggih ta? Coba lek damel sendok. Wis teko? Punduki mulut baru rasa panas bingung. Nah niki Kanjeng Nabi niku maringi contoh ketika kita selesai makan niku mboten namung sekedar selesai, tapi sunate dipun napa? Ayo dipun napa? Aja dimoto. Diklamuti niki sunat niki. Tapi mboten sakniki wadah tiyang kemenyek. Gak ngangge sendok gengsi. Mulane nyuwun sewu menyentang-ketaken pengurus kula ten arisa mboten ten sendok. Santri kula didik, ayo kita harus patut bersyukur dengan nikmatnya Allah. Maem ngangge sendoke Allah. Napa sendoke Allah nggih menika tangan aja gengsi. Nyuwun sewu kula mboten pamer malih. Tahun 2013 kula diundang kalih negara Tiongkok. Ini kompetitif. Yang diundang bukan saya, tapi yang diundang adalah lembaga saya. Langsung dari negara Tiongkok mengundang 6 sekolah se-Indonesia. Satu-satunya pesantren inggih menika Arisalah. Sekolah Muslim inggih menika sekolahnya Wakil Presiden pada waktu niku inggih menika Pak Yusuf Kala Atira. Yang 5 kan 7 nggih, 7 sekolah, yang 5 niki kompetitif, yaitu sekolah Muhammadiyah dan sekolah negeri. Kula dugi mriku. Makme tenggene Cina niku kan damel napa nika? Sumpit nggih. Damel sumpit kula niku mboten iso. Kula niku segala cara, bluwajar sampai elek niku mboten saged. Akhirnya kula nggih damel niki mawon, kula damel tangan. Mangan mie ya nggak tangan. Mungkin duduhe ya tak seruput. Wong piye kula sendok damel tangan mboten saged. Nggih napa nggih? Nggih. Lah, filosofinya apa ini? Negara Cina kok nggak mau pakai sendok? Mboten purun, mboten sendok mriko, mboten sendok. Sumpet sedanten niku. Ternyata napa kula putar otak. Oh, nyun sewu. Kan jenenge manusa niku kadang-kadang kan kagungan penyakit sing menular. Nggih napa nggih? Nggih. Mbok sendok niki wis dirawesi sampai wis gak karu-karuan. Kadang-kadang bakteri itu masih nggih napa nggih? Tasik nempel niki sangat membahayakan niki. Tapi Cina niku pun cerdas otake. Mboten enten sendok niku mboten enten sumpil nonton dipun damel maem mboten diumbah mboten didamel malih tapi dibucal kita. Dibuang. Kula putar otak kula niku apa iki maksudnya apa kok gak nek sendok blas. Semuanya pakai sumpil. Lah niki lho. Mulane awake dhewe sebagai umat Rasulullah mestinya kita itu harus lebih cerdas, harus lebih pandai. Tapi kenapa kita kok tertinggal terus negara kita? Kalau kula matur sekedhik, kula terusaken bersane mboten separuh-separuh. Pak Nadiem Makarim itu punya konsep yang luar biasa. Termasuk membenahi kurikulum. Iki gelebek sing dadi kepala sekolah, termasuk kepala sekolah kula. Artinya apa? Negara Indonesia ini sudah merdeka hampir 100 inten Pak Bu 100
tahun, tapi pendidikan awake dhewe niku kalah kali negara paling dekat pundi? Malaysia niku kalah telak-telak. Keranten apa? Keranten banyak guru-guru niku sing mboten amanah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Pemerintah pun putar otak. Nika diparingi napa? Intensif napa insentif? Napa? Sanes bonus. Insentif napa? Intensif sing dikengken nglumpuhaken prestasi-prestasi riyen niku napa jenenge nika? Apa Pak Asom? Sertifikasi. Pada waktu berapa tahun yang lalu kan berbondong-bondong bingung kabeh. Lah tujuane pemerintah niku sae. Kersane guru-guru iki ben fokus lek mulangnya tak tambahi duwite, gaenen sing tenanan, gaenen sing apik. Tapi ternyata nopo? Nyun sewu di luar dugaan. Kula mengikuti lho Pak, kula mengikuti lho Bu. Ternyata kathah guru-guru terutama sing putri-putri niku ketika mendapatkan insentif akhirnya nyuwun pegat. Sing lanang digugat cerai gara-gara aku duitku wis akeh. Banyak korban cerai gara-gara sertifikasi, padahal tujuannya pemerintah niku sae. Lah niki lho awake dhewe niku lho sing kurang cerdas. Niki monggo, ayo kita koreksi diri, kita evaluasi diri. Jangan selalu mengatakan ala guru bayarannya piro lo. Bisa menjadi presiden karena jasanya sinten? Bisa menjadi menteri jasanya guru, bisa menjadi pengasuh jasanya guru niku luar biasa. Aja didelok gajine namung pinten, oleh ikhlas mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampun telas jame. Sampun nggih? Lah kula mboten ditegur. Nggih. Panjen tegur ngeten nggih. Nyun sewu. Nyun sewu nggih. Pun telas wedale. Kula sakjane tasih kathah sing pengin kula sampaikan. Artinya apa? Untuk memberi motivasi kita biar kita itu selalu koreksi diri, selalu evaluasi diri. Ayo kita menjadi umat Rasulullah yang benar-benar cinta kepada Rasulullah. Mungkin niku ingkang saged kula aturaken enten kirang langkunge kula nyuwun ngapunten sing sak kata-katae. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donga kula. Nggih pun. Monggo sareng-sareng donga nggih. Lek donga pun kalih ngeten-ngeten nggih. Aja karo ngene-ngene nggih. Kita minta kepada Allah, kita fokus. Pikiran kita harus nyambung kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ini menjadi tradisi kita. Wis mulai donga bingung, kukur-kukur. Niki menjadikan doa kita itu enggak mustajabah nggih ngeten iki. Aja nyalahne pangeran. Aku bentuno donga karo pangeran kok jedurung dijawab. Salahmu dhewe donga karo kukur-kukur irung. Monggo nggih sareng-sareng nggih. Biridhoillahi wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kok cetil? Kalau tegur cetil baru sulare. Kalau baleni malih nggih. Semangat kita nggak? Biridhoillahi wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل حول من الأهوال المقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمه. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kalau tambah nih, li khamsatun udfi biha harral wabail hadimah al-mustafa wal murtada wa binahuma wa fatimah. Li khamsatun udfi biha harral wabail hadimah al-mustafa wal murtada wa binahuma wa fatimah. Li khamsatun udfi biha harral wabail hadimah al-mustafa wal murtada wa binahuma wa fatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.